Poso 3 dino cukup, mergo tiap sedino kan genteni 10 dino. Berarti nak 3 dino poso kan الحسنة بعشر napa? أمثالها kan من جاء بالحسنة فله عشر napa? أمثالها. Berarti kalau satu itu menggantikan 10, poso 3 hari sama dengan satu bulan. Mulane ajaran ستا من شوال itu aslinya matematika. Kalau bolak-balik matur, Kanjeng Nabi ki rasional. من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال فكأنما صام الدهر napa? كله. Mergo poso 30 dino iku mbok ngenteni 300 dino. Padahal setahun 360 dino. Mulane iku rasional. Kon nambahi pinten? 6 dino. Paham? Nah, kula cuma ra wani dalil iki mergo wedi nak. Lho, jenengan ora poso. Tapi kula nu ngerti maksudnya Nabi. Jadi kula ora poso tapi roh maksudnya Nabi. Kan lumayan timbang wis ora poso ora roh maksudnya napa. Tapi ku rasional, mergo Nabi jelas-jelas ning Quran من جاء بالحسنة فله عشر napa? أمثالها. Berarti nak 30 dino kan menggantikan 300. Ditambahin 6 menggantikan 60. Berarti pas poso sak wulan 6 dino padha karo ngenteni 360. Lah, Nabi nok poso mau 3 dino tok. Karena ya sudah menggantikan satu bulan. Biasanya dia mau 13, 14, 15. Mau tuh sahabat kata artinya ini. Nabi kena Nabi. Ora tau dosa wong apik. Tak saingi poso sak wulan. Jadi Nabi ini kalah khusuk. Nabi ini kalah apa? Bojone bengok-bengok. Ya Rasulullah, gara-gara jenengan nasihati poso, bojo kula nu arino poso nak bengi tahajud. Kula nu ora kebagian blas. Jadi kula nu ora kebagian. Wah, ngoten di Bali Nabi. Eh, pulang. Kowe roh, aku iku wong paling wedi Pangeran. Yo paling roh tentang Pangeran. Iku wae aku yo أصوم وأفطر. Aku yo kadang poso, kadang ora poso. Kadang yo salat sunat, kadang yo ora. Padahal aku wong paling roh Pangeran. Wis yo kowe nak gelem poso iku sak wulan ping 3. Terus dari sahabat wau sing khusus, أنا أقوى من ذلك. Saya kuat lebih dari itu. Terus dari Kanjeng Nabi. Ya wes nak ngono, tiap sak wulan 10 dino. أنا أقوى من ذلك. Wae Nabi dibantah terus. Akhirnya terakhir Nabi ngendikan صم يوما وأفطر يوما. فإنه صيام napa? داود. Kowe poso sedina mokak napa sedina. فإنه صيام napa? Kulo kuat poso terus. Terus Nabi duka. لا أفضل من ذلك. Tidak ada yang lebih afdal ketimbang ketimbang itu. Dan itu Nabi itu beberapa kali begitu. Makanya kasusnya sholat raweh, saya katakan kasus karena melahirkan firqah. Itu Rasulullah itu yang begitu. Hadis-hadis sahih, hadis Bukhari Muslim, karena riwayat Bukhari Muslim itu tidak bermadzhab. Beliau hanya berdasar nopo? Riwayat. Beda dengan Syafi'iyah, Hanafiyah itu sudah bermadzhab. Itu Rasulullah hari pertama itu keluar ke masjid di sanad-sanad. Karena Nabi itu sadar itu tidak sholat yang تسن جماعة. Beliau sholat itu munfarid. Beliau sholat itu nopo? Munfarid. Hari pertama Nabi itu tokoh sentral, tokoh sentral. Tetap pakai yang makmum. Ya wae sahabat kok Mustafa Mustafa kan ning omah ya nganggur, ning ndi ora pati payu pidato kan dia tengok-tengok to ning musala. Lah, ngono iku terus makmum Nabi Abu Hurairah, sahabat yang nganggur-nganggur kan napa? Sesuai terkenal lu Nabi jebule nak Ramadan bar Isya iku nambah iso. Hari kedua tambah wakeh, hari ketiga tambah. Itu di riwayat-riwayat hari keenam Nabi tidak keluar. Nabi tidak keluar. Ya sudah, ketika Nabi tidak keluar, sahabat ngenteni karena sudah putus asa, terus pulang. Ketika pulang Nabi habis subuh menjelaskan, saya tahu bahwa kalian tadi malam keluar nunggu saya sholat jamaah. Terus kata Nabi, demi Tuhan saya tidak akan keluar lagi untuk memimpin sholat jamaah. Saya sebenarnya mencintai yang namanya sholat itu mencintai sekali. Tapi saya tidak ingin sesuatu yang tidak fardu menjadi Jadi Nabi kata kuncinya, saya tidak ingin sesuatu yang tidak fardu menjadi. Semenjak itu tidak ada sholat setelah isya itu. Ya sudah, terus jumlahnya mau sahabat kontroversi, yang menangi guri ono sing muni 6, ono sing muni 8, ono sing muni 4. Lah, si Ali ono sing muni 20, itu mari perkara ora ono sing muni napa? 20. Tebak-tebakane iku 6, 8, 4. Nah, aku dari kancaku, nebak kok papat, sik kakean. Tapi ora Gus, loro. Mohon belum ini cerita riwayat karena Imam Bukhari Muslim tidak punya kepentingan mas. Era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dan beliau jadi khalifah. Ya makanya orang itu ijma secara tarikh kalau terawih itu sunnatu Umar. Kalau qiyamul lail sunnatul Rasul karena Nabi tidak kenal bahasa apa? Terawih. Nabi kenalnya bahasa qiyamul lail. Era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi Amirul Mukminin, ya matematika menang, mulane tak warai ilmu matematika. Sayyidina Umar pikirannya ngene. Salat sunat sing muakkadah fi kulli yaumin wa lailatin iku 10 rakaat. Sing jan muakkadah, muakkadah ratibah muakkadah fi kulli yaumin wa lailatin pinten? 10 10 rakaat. Itu nggak sing muakkadah. Qabla subhi 2 rakaat. Qabla zuhri loro, pinten? Kawan. Ba'da zuhri kalih. Berarti kira. Hitung wae lho, Mas. 6 ya. Qabla asri kalih. Berarti 8. Ojo hitung ba'da qabla maghrib, mari ora pantes ya. Ora kan ora pantes atas. Terus qabla isya 10. Iku sing jan sunat napa? Muakkadah. Karena kalau ba'dal isya mulai dulu tradisinya itu diikutkan paket napa witir. Karena Ramadan itu spesial, waktu jiddin wa tathmirin, ini kata yang menduga yang arah Fathul Mu'in, Zainuddin Maribari yang mengikuti Ibnu Hajar. Ulama Syafi'i itu menduga, karena Ramadan itu waktu jiddin wa tathmirin, waktu sing cancut tali wondo, frekuensinya harus spesial. Nah ngono, nak ada Ramadan 10, itu fi Ramadan dhu'ifat. Di Ramadan apa? Ditikelno. Akhirnya Umar muni, lah nak damel sholat jamaah pirang rakaat? Lah Umar mau jenenge ijtihad. Ya 20 dengan. Lho Umar sahabatnya Nabi. Lho sak pinter-pintere ormas zaman akhir, pinter Sayyidina Umar menang Kanjeng Nabi, kenal sing duwe Islam, paham? Lho malah kalau muni Kanjeng Muhammad tuh duwe Islam. Sak roe wong sing ora kenal Nabi ku ora paham sing kenal. Paham ya? Lu paham sing kenal sinten? Kenal di ormas saiki mbek Sayyidina Umar. Lho Wahabi mlete ning ngono tarawih pinten? 20 rakaat. Mboten 20 rakaat, namung pinten? Di syuting TV sak dunya. Mulane kula bolak-balik ngomong. NU balelo ning kunut. Mergo roh ning traweh iku ning salat subuh Arab Saudi ora usah napa? Kunut. Muhammadiyah balelo ning traweh. Padahal sama udah roh live kabeh nak Arab Saudi traweh rong. Tapi NU ya roh nak ning Arab Saudi ora usah napa? Jadi balelo ya penting. Lah nak takok apa oleh Gus Balelo, ya boleh, Wahabi ora Nabi Muhammad. Nak Nabi Muhammad wajib din. Nak Wahabi ya tepakan cocok ya anut, ora ya biasa, padha wong alime ijtihad per gampang. Akhirnya Umar mutus pinten? 20. 20 itu ditentang oleh sahabat-sahabat. Apa dasar Anda? Umar nganggo hadis am. Hadis am itu hadis yang Nabi sering ngendikan dan mujma' alaih. Nabi ngendikan as-sholat khairun maudhu'un. Pokoknya jenenge sholat mesti apik. Fa'aktsir aw aqilla, cek jumlahe akeh, cek jumlahe iki. Pokoknya nak jenenge sholat mesti apik. Lah karena aturan sholat dasar bengi itu trennya itu sholatul laili matsna matsna. Karena tren sholat malam itu di luar fardu. Di luar fardu itu dua, dua, dua. Makanya Umar di tradisi fi kulli rakaatain dipotong dengan satu salam. Tapi sampean juga jangan anti yang 4 rakaat hanya satu salam, kok ya goblok. Mergo kados sholat isya sing dua tahiyat, itu ulama Syafi'i lah darani tahiyat awal iku sunnah. Artinya prakteknya sing wajib namung tahiyat akhir. Paham ya? Iku gedeng teman-teman yo keliru, ya tambah bento. Mergo sholat isya lah iku tahiyat awal. Artinya sunat iku piye? Nah ditinggal ora batal, senajan pakai tinggal udah mau ngakeh. Nah jajal kita dadi kiai ora tahu tahiyat ula. Wah, batok balap wah. Lah tapi piye wae kan kondisi Imam Syafi'i sunnah. Mboten, iki cerita ilmiah. Kira usah darane aku untuk Muhammadiyah, aku wong alim pokoke sampe cerita kok. Jenenge ta Muhammadiyah, aku wong alim ngawur ya. Nah wong alim kudu Muhammadiyah, Imam Syafi'i ra gak wong alim. Wong sedurunge NU, sedurunge napa? Ya wong alim sing dorong-dorong NU ta napa? Muhammadiyah bentum. Wong alim yo ngalim maca hadis waktu Bukhari Muslim langsung pol misalnya netral. Akhirnya Umar jawab, ni'matil bid'atu hadhi. Bid'ah terbaik itu modifikasiku, gaweanku iki. Karena beliau Amirul Mukminin menang, sudah jadi sholat resmi karena beliau pas bikin itu, pas statusnya jadi khalifah, menang deh. Terus yang kan ngimami pertama Ubay bin Ka'ab. Niku sahabat ahli Quran, sinten Ubay bin sinten? So, Ubay bin Ka'ab hasil pertama ya mau. Mboten, mosok kula ngimami Amirul Mukminin. Mbak Umar ditutup. Goblok, aku Amirul Mukminin ngongkon ra mbok turuti. Dadi tapi lucunya Sayyidina Umar itu makmum lho. Lah kan aku kan karepe sopan. Tapi sopane dekne iku malah nentang pren. Ane kula wingi poso niku maca Muslim. Kula biasanya nak poso maca Muslim kalian santri-santri kula. Kula mulai ngiyai bapak wafat 2005. Nganti sakniki dereng ngimami kalian santri pondok kula dereng. Entah kapan saya ngimami, tapi kapan-kapan kula gitu rencana ngimami. Tapi kula nu nganti sakniki dereng ngimami. Ya, dan ulama yang kayak saya itu banyak. Ya itu tidak janjian, ya tahu-tahu keputusannya begitu, tidak janjian ya orang anut-anutan, soalnya kepingin yang ngono. Nah, itu sirinya gitu ya. Ulama itu harus menjaga sebagian konstitusi agama. Saya itu resah sekali. Ada kelompok Islam di Indonesia juga banyak. Yang imam itu harus kelompoknya dia. Kalau nggak diimami kelompoknya dia, tidak batal. Dia tidak makmum sama sembarang oh. Makanya imam masjid beberapa kali itu nemuin saya. "Gus, kula kok ngimami jenengan itu pun. Ngene lho. Sing fadilah dadi imam ya kaya nang hadis-hadis, fadilah dadi imam ngene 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 ngene. Tapi fadilah makmum yang ngene ngene. Lah, nek fadilah ulama makmum, Gus? Ya fadilah tawaduk malah." Jadi orang itu kelirunya kan gini ya, ketika ada hadis fadilahnya imam, bahwa imam itu orang yang luar biasa. Karena imam masjid fadilah. Terus orang itu ingin jadi imam, karena untuk fadilah gede. Yang kita lupa adalah Nabi muji tawaduk juga sedemikian kuat. Sehingga jangan-jangan seorang alim yang belum jadi makmum untuk fadilah nopo? Tawaduk ini nggak dinilai. Dan itu akhirnya kayak sekarang yang kejadian itu. Banyak standar imam yang berlebihan, wonge macane Quran kudu bener, nazifat tsaubi, pakaiannya kudu bersih. Malahan fakih-fakih berlebihan. Mahbuban inda qaumi, yang dicintai. Wong khusyuk ning dinggon ora pati banyak penggemar, wong khusyuk iku kurang kurang penampilan. Padahal imam masjid rata-rata khusyuk mbek wato. Wato nunuk-nunuk, kadang dituthuk dhewe diandani napa? Berlebihan. Sing roh najis. Wah, pokoknya sarannya berlebihan. Itu nanti repot ketika kita ngadepi ada firqah yang berlebihan gitu, terus gak gelem makmum gak sembarang. Banyak itu kejadian, terutama di kota-kota. Karuan masjid ono jamaah, dia jamaah sendiri karena meyakini yang jamaah ala begitu tidak tidak. Saya termasuk ulama yang sampai sekarang menunjukkan ke umat bahwa sholat itu sesuai dawuh Nabi, "Shollu khalfa man qala la ilaha illallah." Kowe kudu gelem makmum mbek sapa wae sing nglafadzno napa? La ilaha. Sampeyan harus gentleman. Wong aku sing alim gelem makmum, kowe ora ngalim ora gelem piye? Alasan iku apa? Biasa saja. Saya itu, lah ini cerita yang ngaji Muslim saya. Rasulullah itu berkali-kali ingin bahwa yang imam itu tidak beliau. Ini ketika beliau sakit. Ini di hadis Muslim. Beliau menyuruh muru Abu Bakar falyusholli binnas. Abu Bakar kon ngimami. Ketika Abu Bakar sudah mulai ngimami, Rasulullah ra didangan. Ra didangan, terus beliau yuhadza baina rajulain. Itu itu di papas Sayyidina Ali Sayyid Fadl. Fadl itu dulure sinten? Sayyidina Ali. Dipapah terus didudukkan gurine Abu Bakar. Ya, riwayat-riwayat hadis ketika Nabi mun. Ketika Abu Bakar pirsa Rasulullah rawuh, beliau ta'akhir, mundur. Ketika ta'akhir, Rasulullah memberi isyarat qum makanak. Kamu terus saja jadi imam. Tapi Abu Bakar tetap mundur. Berarti pernah ono sholat tanpa nopo? Imam. Pas Abu Bakar mundur, karena Rasulullah sadar ini sholat tanpa supir. Nggih, jamaah tanpa nopo? Supir kan bahaya tuh, tanpa supir kan wis kadung jamaah kok tanpa nopo? Rasulullah maju, paham ya? Disebut Kitabul Istikhlaf. Tahu ono pergantian apa imam di tengah-tengah nopo? Sholat. Mulane ini fikih terus dibahas, nak jumlah sholat imam luwih akeh, luwih sithik, makmum luwih akeh kon piye? Mergo gara-gara iku. Akhirnya setelah selesai sholat, Rasulullah takut, "Ya Abu Bakrin, kenapa kamu tidak terus jadi imam saja?" "Ya saya tidak pantas, masa saya Ibnu Abi Quhafah, terima anak Ibnu Quhafah, ngimami sinten? Rasul." Tapi Rasulullah itu berkali-kali ingin Abu Bakar itu jadi imam. Mengenai suatu saat ini kalau cerita, ya, alasan kenapa saya kadang tidak mau jadi makmum sampai sekarang jadi makmum. Kadang-kadang imami, tapi kadang-kadang banget. Itu suatu saat Nabi di perjalanan, dan sampean roh dalile bahwa keinginan yang kayak saya itu ya kuat sekali berdasar hati. Lah, sahabat itu hanya lucu tenan, sahabat itu kacau tenan, ya kadang kacau, sahabat juga rugen-rugen sebagian juga. Sahabat itu kan untuk dawuh kok Nabi, sholat paling afdol awal waktu, paham ya, Pak? Sholat paling afdol apa awal? Walhasil pas sampai siap-siap sholat, Rasulullah itu kepengen teng kamar mandi, cara sani kepengen qadha hajat. Karena Arab itu zaman itu gak ada WC, gak ada toilet kan lama. Cara saya golek kebon sing akeh wite, teng bustan, bustan kebon sing akeh wite. Walhasil Nabi ku suwe. Waktu sudah menunjukkan pentingnya awal nopo? Besok apa kan? Ah, tinggal ya Rasulullah. Mau ini awal waktu ya ajaran di sini. Gitu. Lha iki hadis ora. Ditinggal tenan Rasulullah. Mulane kula tambah yakin nek Rasulullah yen nabi tenan, wong apik tenan. Kula nu yakin, nek yakin tenan. Mungkin sampean tak cerita. Sing imam ini Abdurrahman bin Auf. Sinten Abdurrahman? Pun. Bareng sholat lagi 2 rakaat ya, Fuad. Niku Rasulullah rawuh. Sahabat sing guri-guri golongane Ruhin Mustafa kan ra trimo nek Rasulullah diimami. Wong diimami Abu Bakar ya ora trimo, meneh diimami itu. Do dikeploki. Abdurrahman terus, dia yang ngerti Rasulullah terus ya. Bareng terus nganti sholat selesai. Lha itu apa reaksi Rasulullah? Kula niku, mas, sampean nggak percaya kula, kula niku sing sinau kathah. Sampean sinau ora ngarep paham. Sampean kudu matur nuwun tenan mbek kula. Kula sing sinau. Dadi sing nerangno kula. Kadang sugih kelar tuku kitab ora iso maca. Kadang melarat ya ora kelar tuku ora iso maca. Malah dosane loro to. Mergo ora iso maca ya ora kelar. Nah, kelar tuku kan kok ana wong alim kan ana sing diurunno lah. Keliru meneh, nah ya ora gelem ngaji malah tau lu salah ya malah. Melarat kere ora gelem napa. Nah, itu yang di luar dugaan sahabat. Sahabat kan lebih, waduh, Rasulullah dari rawuh kok mau ditinggal. Itu Rasulullah pidato pertama apa? Sungguh kalian tuh orang-orang baik. Anut ajaranku sholat awal waktu. Kalau aku yakin Rasulullah yang nabi tenan. Lu terus kiai saiki tersinggung. Kiai saiki ning jeding santrine maju teko kare. Kurang ajar santriku gak pamit. Pamit tenan Rasulullah. Jadi tenang kok. Terus kalau eling sunnahnya bapak saya gitu, bapak itu ya sering jadi makmum. Mulai riyen bapak pas sepuh. Dulu bapak itu menangi, gitu. Bapak mau ngimami masjid kalau menangi, ngimami pondok ya menangi. Sepuh-sepuh tidak pernah ngimami. Dia kan tenang. Nah, jamaah dhuhur jam 12.05. Nah, aku terlambat 5 menit, tinggal. Itu beberapa kali bapak jarak 3-5 menit ditinggal terus sampai santriku biasa mam, biasa jadi imam. Itu bapak riyen dawuh teng kula, santri calon imam, wis ben latihan dadi imam. Nak ngimami kiai ini wae iso, menang ngimami wong awam malah bae iso. Ternyata Rasulullah punya satu visi. Saya ini pasti meninggal, kata Rasulullah. Kalau orang terbiasa sholatnya menggantung saya, nanti bahaya bagi kelangsungan Islam. Mereka juga harus dilatih sholat sendiri. Jadi imam sendiri. Tapi Rasulullah itu gentleman, beliau muji. Bagus. Drama dia. Lah kowe ngerti nek Rasul rawuh, ya roh, ora mundur ke Abu Bakar. Ben tau ngimami afdhalul khalqi. Ben aku tau ngimami orang terbaik di alam raya. Mulane termasuk fadilah Abdurrahman bin Auf ning tarik-tarik, dia satu-satunya sahabat sing tau ngimami Rasul. Jadi mulane dekne bar iku termasuk sahabat papan atas. Mergo dekne tau ngimami manusia terbaik di alam raya. Jadi mungkin jenisnya kayak wah kali-kali. Oh, jadi cerita hukum, mulane sampai tenaga mani wonten pujian walam yusollil Mustafa khalfa ahad illabna Aufin walahul fadlu abad. Tak urip-uripe Nabi ora tau kasil dadi makmum, kecuali ning gurine Abdurrahman bin Auf. Mergo Abu Bakar gak sido. Bolak balik Nabi itu gak sido terus. Abdurrahman bin Auf dada kasil nganti salam. Lucunya Rasulullah tersinggung, lu kagum tenan. Jadi orang-orang kan rasa jebule Nabi ning jeding sedelok gitu. Nyangkone kan lama karena dulu Arab ya begitu kan. Jebule baru 2 rakaat Nabi rawuh. Ya sudah ditinggal mawon. Itu juga sesuai perintah Nabi. Kon jogo awal nopo. Jadi sampean ben ngertos. Jadi ilmu itu sebanyak ini. Kenapa kita tahu-tahu mensederhanakan masalah? Imam kudu Pak Kiai, imam enggak. Imam itu siapa saja sah. Shallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kulo ikhlas diimami Ruhin ya. Meskipun afdal kulo misalnya jarak derajat. Nggih enggak apa-apa. Karena untuk jadi imam plang-plang maca Fatihah ya wis. Tapi ojo ngawur nak maca surat. Kewonten cerita, kula nu wingi cerita tentang Bojonegoro. Mazhab ulama itu kadang yo resiko. Wong nak bar maca Fatihah kesunatane maca Quran senajan to sak ayat. Niku masalah ngoten niku kula setuju Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud nganggep kados Yasin wal Qur'anil Hakim nembe ayat itu. Jadi wal Qur'anil Hakim nembe napa? Ayat. Mazhab Imam Asim dan dianut seluruh dunia, Yasin pun sak ayat. Pun apa? Saya. Akhirnya santri sing bedik-bedik nak terawih. ولا الضالين Yasin, Allahu Akbar. Mereka wis ayat. Mereka apa? Saya. Jadi itu efek dari mazhab Yasin dianggap apa? Saya. Dan itu untuk kesunatan. Mereka apa? Saya. Ini yo repot mazhab nah ini. Macam Quran-Quran Yasin kan pun ayat 1. Jadi nek ning fikih kesunatan maca surat senajan to sak ayat itu wis mlebu. Sekali sampean terawih oleh ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم Yasin Allahu Akbar niku. Ya ora santri sing kurang ajar ngoten nggih pirang. Sing main kulhu ki napa? Pirang. Kula tren kok agar langgar ditakoki, "Ndi sing terawih suwi?" Yang gerbah iku, wah, kesuwen. Mbak Bae ada cerita kalau, "Gus, kula pun sepuh, terawih ora apa jelas putih, Mbah." Jarene tiang-tiang suwi, Gus, karep kula nu marekno Pangeran pun sepuh meh mati, malah tiang-tiang mboten boron makmum. Kula gampang, Mbah. Lah seputi kesana bus warga mun tua. Ampun gelo, Mbah. Dalane mlebu swarga mboten traweh tok, Mbah, termasuk dibare ati. Wah, nggih Gus, cocok. Pertama gue cerita cah nom nom saiki, Gus, jak traweh khusuk ora gelem, tumakninahe ranteng. Lagi lebat traweh jenengan wis ora payu malah mati gelo. Gus ra swarga sik gak payu ning donya malah lara jenengan. Seneng deh, nak nasihati seneng. Wah, nggih Gus, cocok lagi nggih. Dalane swarga mboten traweh tok, tapi ora napa? Ora gelem. Saiki lego ora tau ngrasani traweh nom-nom. Mergo wedi ra mlebu swarga. Wedi ra mlebu swarga. Boleh kalau terang lagi. Jadi hadis ini hadis sahih. Jadi sampean tak usah khawatir. Nak nate dosa nggih nang tobat. Nggak ada vonis dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam siapa yang melakukan dosa kemudian vonisnya menjadi kafir. Makanya kulo suwun sing ngaos kulo, ampun geman. Pokoknya nak dosa wajib tobat. Maksiat itu jorok, maksiat itu jelek, sudah harus tobat ya gitu saja. Sampean jangan terus berlebihan menganggap kafir. Mereka nak menganggap kafir terusannya elek, halal darah, darah. Sampean tak dudono. Tragedi di Irak, di Afghanistan itu tragedi ekstremis karena setiap orang mudah mengkafir. Sunni ngafir Syiah, Syiah ngafir nopo? Sunni. Jadi tragedi takfir itu ekstrim. Kita tidak menganalisis secara politiknya ya, dibikin kelompok tertentu. Nah, ini yang masalah tradisi nopo takfir. Tradisi takfir itu dulu makan korban Sidina Ali, Muawiyah. Di Irak, di Afghanistan makan perang bersaudara. Takfir. Makanya Ahli Sunnah wal Jamaah. Ya memang Ahli Sunnah juga punya resiko juga masalah aurat. Memang resikonya Ahli Sunnah mana? Kalau mulai Islam Indonesia lewat India. Ulama India orang fanatik aurat. Jadi bar nikahan di masjid bar iku yo tarian bareng. Ndase dijilbabi tapi udele ra dijil. Dan mulai di ulama India yang menengah ya akhirnya niru ulama Indonesia. Pas akatan yang ngundang kiai, bar iku ono konser dang. Aku lah bolak-balik diundang. Ya ngerti ono konser dang. Gus, puntene nikahe tetep jenengan tapi mungkin tetep wonten konser dangdut. Ya sing ngundang ya jujur. Tuh tekem celek tak omongi ngono. Wong tiang-tiang nyuwun dangdutan wis, wah, repot. Ya tapi kayak jemune aku ngisini. Ojo kok. Wae dangdut tuh nggih pun do ngertos wis nek niku haram. Ya. Lucu to, ning Indonesia iku akad iku nak ra kiai ra marem. Ora mungkin sing ngakadno kok sinden utawi dalang ya ora. Tapi kon ngilangi adat dalang presiden ya ora gaul. Kurang gaul. Acara anut kiai ra gak napa? Gak gaul. Mulai dulu lama Ahli Sunnah begitu itu diam. Wali Songo mbek maksiat ngene ngoten iki diam. Entah saya juga gak tahu sirrinya. Ahli Sunnah mulai dulu melihat gitu-gitu memang diam. Meskipun ngaku itu أضعف الإيمان. Memang mulai dulu tradisinya begitu. Ya saya tidak tahu nanti tanggung jawabnya nih Allah kayak apa ya, kita tidak tahu. Apa yang benar FPI apa Ahli Sunnah ya sama ahli, FPI juga Ahli Sunnah. Karena Habib Rizieq itu ya Zuriya Rasul. Tapi kan kita adil, saya itu sering ditanya, menurut jenengan Habib Rizieq itu gimana? Habib Rizieq itu Zuriya Rasul, nahi mungkar itu pasti baik. Tapi saya juga bilang Pak Quraish Shihab ya orang alim juga Zuriya Rasul. Dan cara pandang Pak Quraish Shihab ya kayak begitu. Kan nggak mungkin Pak Sinten Quraish Sinten Pak Habib Rizieq tak bandingno mazhab Ruhin kan ya mungkin. Ono asape langit sampai bumi. Enggak, kita kan makanya saya itu ingin ya yang ngaji saya. Kalau Anda itu ittiba sama habaib, ya bandingannya habaib. Saya ini orang alim tapi masih belajar. Saya baca ideologi FPI, saya juga baca buku-bukunya Pak Shihab. Saya bahkan baca karangannya Mbah Soleh Darat, karangannya Kalijogo, meskipun saya juga baca karangannya Sunan Giri, Sunan Ampel. Jadi saya itu baca mulai ulama yang ekstremis sampai ulama yang munafik. Karena saya orang alim. Orang alim itu harus punya bekal banyak. Kita jangan satu arah. Kalau sampean mengidolakan Habib yang keras karena itu Habib, dan Quraisy apa tidak? Habib. Beliau juga profesor doktor, orang ahli tafsir. Tapi beliau tenang saja. Wawancara ning Metro TV. Sing wawancara ini lho, Bintang Blotor lho. Wong sing wawancarai sinten? Ini itu Pak Quraisy wong alim soleh, diwawancara ini kayak tenang. Cara bahasaku merem-merem. Lho nggih lho, iki nyata gitu. Sing wawancari Pak Siap sinten? Ini ke Bintang nopo ya? Waduh, biasa rong. Lho, nak kula roe mergo wong alim peneliti, nek sampean nek mati kan beda. Ya padha-padha roh tapi bijine beda, paham? Yo beda to. Wong alim nak ngamati iku neliti. Nak wong awam nek tulisannya tetep beda. Wah, padune jenengan ora tetep beda, so ayo percaya. Ayo awus ning akhirat cocokan. Lho, tes sebenarnya. Kau wong alim mulai, kowe roh kitab kowe lali mutolaah. Tambah di eling. Padha-padha bar film lho. Pak Siap tuh biasa. Ya memang beliau gitu, memang ya beliau punya sanad juga. Punya sanad juga, cara ngadepi masyarakat begitu. Apalagi sanad itu didukung fakta. Kiai yang sabar berdakwah tanpa memvonis, toh nyatanya lebih bisa dandani ketimbang yang main vonis. Makanya kita punya khazanah, dulu ada Gus Miek, ya banyak. Makanya ini guyonan saya dulu zaman di Sarang itu begitu. Lonte iku wong ahli maksiat, maling yo ahli mak. Dalam tradisi ahli sunnah, kitab-kitab ojo kancanan wong nakal mari katut nakal, itu juga benar. Sing jenis kancanan wong nakal tuh rawan katut nakal. Tapi kita juga punya satu mandat, satu metode. Barang mungkar dadekno apik. Awal iso dadekno apik kudu gelem kenal, gelem ngandani. Nah, kenal ora gelem piye carane? Ngandani. Jadi kita kan punya dua aturan. Sing sitok kon dandani berarti kudu gelem kan kenal. Sing sitok kudu ngeduwi ben ora terkontami. Ya saiki yang maca awam dhewe to kan ngilo. Gusti, kula jenis dandani apa jenis katut lah? Eh, ketara to. Ngilo. Barang misalnya lonte elek, oh anak iki sakit, Gusti ngandani ini. Anak ayu, wah boten sakit. Podo masalah duit nggih ngoten. Aku iso ngeduwi pejabat. Jebule contohnya RT RW pancen dalam TPI cilik. Ngeduwi bupati mikir dene. Kulo nggih sering dikoncon, kulo lho Gus, ambek pejabat mboten nate kulo. Kulo teng petinggi mriki ra tau dolan, Gus, RT RW. Cangkemmu contoh kok petinggi. Lah, anak bupati teko mbok tolak lagi dalem. Dereng nate. Contoh ngeduwi pejabat di contohnya RT napa? Wah, curang. Artinya ya paham ini. Jadi sudah begitu mulai dulu. Makanya kita selalu punya dua jenis kiai tadi. Mulai kiai yang anti begitu sampai kiai yang mau ngandani begitu. Ya sudah begitu. Mulai dulu orang-orang soleh ya begitu. Sampai delok teng cerita kitab-kitab sufi. Lu biasa, jenenge ulama top kancanan pendeta. Nanti tawaju pasut. Jadi ada Abu Yazid itu nate tenggene padang pasir ketemu pendeta. Pendeta resi soleh tenan. Ya Abu Yazid, sama ini terkenal wali. Apa Anda bisa membuktikan bahwa Anda lebih baik ketimbang saya? Jadi Abu Yazid, ya. Kamu minta apa, Abu Yazid? Saya minta makanan yang enak. Ini pendeta ini dulu langsung ngonten wapel, orang macam-macam. Karena saya juga orang dekat Allah. Barang Abu Yazid waya ini. Gak gelem deh. Enggak, saya enggak minta apa-apa. Loh, berarti ke kalah aku donga langsung badani ke ora ya malah menang aku ya. Kenapa? Saya memilih yang dipilih dia. Maksudnya yang dipilih Allah. Jadi aku ya ora njaluk ya ora apa. Ini malah pendeta ini masuk Islam. Sungguh Abu Yazid, kamu tidak pernah memperdaya Tuhan. Gak. أختار ما لا أختار jadi saya memilih untuk tidak memilih jadi. Karena Tuhan biar يفعل ما يريد, biar Tuhan tetap sebagai nopo Tuhan. Itu malah pendeta ini macam pendeta pendeta bener, malah masuk Islam den. Hebat kamu, Abu Yazid, mendudukkan Tuhan sebagai Tuhan. Jadi kamu tidak pernah ngatur-ngatur apa? Tuhan. Cara saya kesampaian meriang, waduh, kalah mati. Abu Yazid tenang saja. Itu ulama dulu itu biasa. Kancanan pendeta, kancanan macam-macam biasa. Lah, ini ngaji terus kula suwun. Lewat ini hadis sahih didhawuhna Rasulullah, nggih, lewat sanad sing muttasil ila Rasul. Nah, pokoknya jamaah mriki sing nate dosa, nate salah. Sampeyan kudu yakin, anu yakin bahwa ini yang benar. Karena ini didhawuhna Rasulullah mewakili Allah Subhanahu wa taala. Apalagi redaksinya qala Allahu taala, berarti sing disebut hadis qudsi. Jadi gak ada mazhab kados Khawarij sing darani wong tau dosa gede berarti wis kafir. Dekne ngamale apik ora ditampa, itu ndak ada. Ora ono. Iku akal-akale wong Khawarij. Nah, yang mewakili Islam nggih ngeten iki, Allah seneng banget nek ana kawulane napa to? Tobat. Ngalah-ngalahi senenge wong sing kewane sabekali ilang terus ketemu men. Walam kira Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa lakal hamdu hatta tarda. Wa lakal hamdu mil samawati wa mil ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba. Allahumma ya ilahana lakal hamdu mil samawati wa mil ardi wa mil ma syi'ta min syai'in. Ilahana anta qayyumus samawati wal ardi mudabbiru ma fatihina. Warzuqna syahadata fika wa lakal. Warzuqna al-firar ilaika. Warzuqna da'wata ilaika ya Allah. Wal falahata bika wa laka bika ya Allah. Innaka antas samiul du'a. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa jama'atina wa liman ajra hadzal khaira fi hadhihi sa'ah wa li jamil mu'minina akhir. Aina ma kanu min masyarikil ardi maghribi wa Rabbi ufirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah.